Sampai
tokas maran manis sehat gugati tapi sina wanging netra suwe suwe hangangondi darmaning lara branti solae ke taman wuyo cilik yo ben Mas nora ana sada yen ra temu sira wong maneh Nimas manis nyoto kangkar ya kas marah iki kelangenane sing ibot sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepojanku ati susah kangen sliramu monggo wong ayu susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari among sira kan bisa nambani
lajeng reska gawanipun ingsun wong ayu. Niji dalem Kakang Mas. Piye mungguh rasamu pirang-pirang dina ora ketemu karo pun Kakang wong ayu? Hatiku kapang kalih panjenengan Kang Mas. Bombong rasane ngatiku wong ayu, bebasan sliramu kembang. Pun Kakang bakal dadi kumbange wong ayu. Niji Kang Mas. Saumpama sliramu kuwi ceret pun Kakang bakal dadi kompore. Sawitu suwe lawase. Oh alah wong ayu, wong ayu. Kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku ate susah kangen sliramu. Ayo dipepi. Mana di mana anak kambing sayang. Kalau Rama ana maling Reno bangitan pirang-piri dolan Hati susah Nunggu kowe bali isih padang ketang irung pesek rebutan. Rasa kangen ora bisa mari Among sira kan bisa nambah Edan sing balung akeh undak-undakane. Ngepose nganggo semarangan. Elok pokoke. Prima suara ki arah semene jos kok. Sinten to sing balung Mas Boge? Oh sing balung kene sing mimpin aku. Grupe jenengan berarti. Iki ora grup kuning sing arah semen perkara ki aku. Nek arep ngepos ki ngene iki. Ya. Monggo. Aja semalang tresnaku iki bakal layu narasne aku bali bisa sumendhe ngono ing sisih kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit nempit duh sang retyaning bawana ya si tukang malang ati ya si tukang anenging tias ya si tukang kudu garing tansah marang pamoring suksma sinuk moyo wina
Sinimpen telenging kalbu. Pambukaning warana Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unjuk dumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh, pini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Langkung-langkung dumateng pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajaran yang saya hormati, ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari prima suara pangarsa dene panjenenganipun Pak Sandi ugi Mas Ambon makarya sinarengan kalian Raja Wali Audio Son Sekundang ugi dipun garaken langsung lumantar cerah foto video syuting gambar bening harga miring. Kalau dengan sang menika sowan pikantuk pakurmatan tinimbalan dawuh saking panjenenganipun Bapak Hardi dalasan Ibu Sukarni Harso Widodo ingkang sampun kepareng ngunduh mantu jeh menika Bagus Wahyu Aji Saputra ingkang sampun kalampahan daup kalian Dihayu Sihan Nur Aini putri saking Bapak Susilo Basuki dalasan Ibu Tri Nur Yani. Mugia kagem penganten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah. Amin. Menawi boten klentu besan menika saking Purbalingga ugi saking tlatah Masaran Sragen Jawa Tengah. Dumateng para lenggah Bapak Ibu keluarga besar saking Sragen Sambi lan sak panunggalanipun kawula ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng leleng kanthi sekeca sinambing laras campur sari prima suara. Kalau dengan sang menika hanganti Swarawati wonten Catur Widawati setunggal Kaseng Kuyung Catur Widawandu. Kalau temangan setunggal bangga setunggal kadang Seniwati ingkang nyengkuyung prima suara dipun urutaken pinggir gedebok. Seniwati mijil saking tlatah Solo Raya sawanipun Dayu Ira Sopira Bogelwati. Hadap ke utara. Oh, utara tuh mana ya, Mas? Kono lho utara iki. Kono ki Etan. Oh, Etan ngerti. Kowe iki bendo ngerti. Kanca-kanca kowe nek sawe gandeng kamu aku. Oh, gitu. Heeh, mulane Ira Sopira Bogelwati. Oh iya. Ben viral kowe iki. Oke, Cin. Lah yo. Cindil. Cindilmu kuwi. Pokoke cine ngarep kok burine nganggo ndil iki lho. Iya, iya, iya. Oke, Bapak. Iki saiki Mbak Warni gandeng aku. Kono sing seneng aku kok. Mboten saya percaya nggih. Ora percaya piye kira rupane kembar ngono kok persis. Iya, Lah, iya, iya. iya. Sinambung kadang Seniwati salajengipun. Swanipun Dayu Seniwati mijil saking tlatah Sragen Asri. Yes. Dihayu. Thank
Teki Sadinawati. Ya sayang. Cie. Nyonya, nyonya. Cie. Aku gak melu-melu. Papaku. Nyonya Cinlok Sadinawati. Ayo bolak-balik kulino ngeterke karo ngeterke. Kae papaku. Iki cinlok lho, Om. Ngerti ora cinlok? Wong campur sari nyabar lur kok ling jemput ki jam 6 ki lho. Cilok ngertine Pak Bogel, Mas. Ayo. Ngomong padahal tekan ning panggung ki jam 11 mangkate ke jam 6 subuh lho karo Pak Desa. Ki ngopo ki mau? Papaku. Yo papaku yo wis tak pegat ket kabeh. Muga-muga samawah. Papamu lah. Iya Sandon. Ngerti ora tak pegat mergo apa? Nganceng ning kebaya iki selegende terus khusus ngancengke aku lho iki lho. Ya. Iki lho. Mulus karo papa. Oke. Sekecake rin Dek Teki Sadinawati. ya sayang. Sinambung kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Sragen Asri ugi. Sawanipun Dayu Rizka Mo Rizka Bogel Wati. Iya ngono. Pacarmu ning kene sapa? Aku tak. Oh, Mas Ambon. Sik to. Sik, awake dhewe lak siji-siji wis. Oh, ya wis. Ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Bogel. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek aku karo kono ki genah ra viral. Ambek karo Pak Desa. Pak Bogel, Viral Pak tenan. Bogel pasane Kak Ira, Kak Teki pasangane Pak Desadino, Kak Rizka pasane Ambon, Happy pasangane aku. Kosek. Lah, aku pasangane sapa? Belum. Tenang ae wis. Tenang no pikirmu ya. Nah, enek jatahe dhewe. Lah iya. Sinambung kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Semarang Jawa Tengah. Sawanipun Diahayu Pepi Aribi Sanjiwati. Happy hari bisa dirati. Gak, soalnya aku Eh. dipegat. Kok iso merjane belani si gemoy. Ning mosok De, iki papa-papate wedok-wedok nyeluk papa kabeh iki piye iki? Padahal aku sak Gak ono sing nyeluk papi. Heeh. Papi kene. Aku duwe pasangan mungke ya. Kak, Karis. Ini Ini- yo katut, iki katut. Trio gembelnya Indonesia. Lah yo. Engko papat lho, papat. Papat awake dhewe entuk yange Mas Bagus. Woi. Apa jane iki? Tak tepungke sisan. Sinambung kadang Master of Ceremony yang sudah terkenal di mana-mana belum lama ke Nederland Belanda. Mas Banun Pak Bogel. Sawanipun Bagus Dewantara. Cie-cie Mas Yanto. Dia udah gak kuat melambaikan tangan. Oh, dia tersipu malu. Sebenarnya tepat ya. Namanya emang sama-sama Yanto tapi bukan Mas Yanto Raja Wali. Iya. Bapak Andi toh. Malah dijelaske. Kula piyambak pangandali wara Master of Ceremony
Ki Bokel Hati Prayitno Ira Sopirawan asli saking Sragen. Rusak iki. Aku nunut viral. Soalnya sing viral kan kono dhisik. Saya pemanggungan Prima Suara Campur Sari Raja Wali cerah foto ngaturaken wilujeng siang Sugeng rawuh sugeng lawan kandis keca senamping laras campur sari Prima Suara Prima miyak sepining swasana kadang-kadang Prima Suara badhe ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon manut sing ngendang. Campur Sari Indonesia. Prima Suara Ayo yo.
Taman Juruk Kepareng Katur kadang-kadang saking Prima Suara Campur Sari.